Ngopo? Kok dore gecekan ki ngopo? Niku Pak Surono, Pak. Ngopo Surono? Luweh. Bengok-bengok. Ora terima, Pak. Gamelan dituku karo Mbak Rini ora terima. Mergane. Ya mergane ngene, Pak. Klopo kenal kali Mbak Rini suwe iki to, Pak. Lah kan kula langsung karo Mbak Rini kan ora masalah to, Pak. Ning suara liwat Surono. Surono kan ning nglantarke iki to. Ning ora rame lur bukan, iki to. Mengenalke antara kula karo Mbak Rini, rumo beli. Ning arep njaluk selawe yuto niku ayo. Jaluk di cokol watu to, Pak. Ora kaya ngono. Kuwi jenenge nikung jenenge. Mulane lagu nikung. Di sini nikung, di sana nikung. Di mana-mana atiku nikung.